Pengen iki semayanan arep nyang Blantik. Ora sida-sida kayak wis sore wis mendung ini iki. Jangan gue tau wae cah tau molol ya. Kapan? Sedone payu wedhus kula cara. Ngelan. Bruh. Oh iya kayak Simon kayak. Biar kirim goblok. Aduh. Ayo di mana? Ujian, bocah tolol. Ngawur. Aduh. Jangkrik. Cok diantan. Kowe iki tuwa lho liram lho. Iyalah sakmene jembare kancane tuwabrak rem blong. Rem blong ya langsung delosor dhewe ora sekancane dige korban ya. Cok tuwa lho liram lho. Kowe mesti tak bengok barang ora krungu ngono lho. Wis bunga-bunga ning mburi remku blong, memang ora gelem minggir piye to iki? Wancane jancah tuwa lho kowe iki. Dalan sakmene jembare bareng kancane sik diserem wempet lho. Ngono golek korban kok kancane dijak-jak. Delosor dhewe wis lho. Mas ana nanggenmu. Timbangane selaudan ya to, tak giatne. Lah kok malah remku blong. Lah malah kowe neng dalan bengok ya ora krungu. Ben kapal ndelosor ngono kuwi. Jancane awakmu jan gak ngerti lek dikangeni lho. What? Ora kok kangen aku cinta awakmu ki enggak. Lho awakmu kan awake dhewe kan semayanan. Larat yang gini Blantik. Dan caramu ngene pedus ora payu-payu. Ngejak tuku bakso. Kena ge nganu, kena ge slulup. What? Slow down, slow. Saiki sik to leren sik dengkulku loro paling dlusup nang kono ku lho. Sik jagongan sik kene lho. Jagongan. Dengo rencanane piye? Ge marem tawane piro wedhusmu ki lho. Denginane sakmono ki geduren apa ora? Ditawane ngono kuwi. Ya lek jenenge karepe wong adol kan ya ngono kuwi karepe kan njaluk larang. Lek karepe bakulene ya njaluk murah. Wong ya dodolan kok. Bisa apa ngerti ya tawani 10 juta ya payu 10. Ya rezekiku to. Ya niku Blantik nganu gelem sakmono ya apa sedeke ora mikir sing penting akan untung. Yo wes ngono. Gas. Ayo. Yang Blantik iki? Iya. Ya wis. Bruh. Wah, lagi beda piye? Tuntun ayo. Ya wis. Oh, pas apes. Gocok. Surung. Ya aku iki sikilku linu ketok sikilku linu. Sikilku sing linu. Ya. Wah, dobal anjen iki. Bruh. Wis tenang ya nek pakan. Hutan kan istirahat bingung golek ramban. Nice. Ini tak ngerti ana wani wedhus. What? Wah, tuh jalan koyo ngene iki. Wah, oh enak tapi kancane ngene iki. Muduno penamen ket mangan numpak kene sing nyurung. Sing blusuk, sikilku sing loro, kowe sing numpak. mumpung enak ya tak terus lho. Diase le. Kapan nih aku numpak mau surung? Lho main nang kene iki lho. Wis teko. Yo wis to. Mumpane mangkane. Apa nek omah Blantik? Yo mbuh, jajal ae delok. delok. Iki wis anu. Golek ramban paling nang omah paling. Ya yo. Yes. Sik tak jadi surung lek kacane medhon nih. Tuwa bocah.
Tolong, Nek. Ngerti sikile kancane loro. Lho ngene diglukani lho. Masakun. What the fuck? Ya. Awakmu sing ngono ya, nyeluk wong ya. Iya. Nang mah ora tapi. Ini ngomah paling. Lek. Lek. Bah, suwung iki. Peneng kandang paling. Dideng nang kandang peneng kandang. Semende cagae lah ambruk piye iki kok. Aku bingung kok Bingung ya wis bener. Bener cagak. Ayo nang kandang. Ayo. Lek. Lek. Walah, nang kandang. Walah. Lek nyandi Nanti nang kandang to. Lah iya. Piye apa? Ki emang kebetulan awakmu pas nang omah to. Aku arep tawa wedhus nang omah kae. Lanang apa itu? Ya lanang enek, wedok eneng. One eternity later. Jangan ngogleng. Bolong. Contoh aku sik nganu kementengan wedhus e. Sik gede-gede. Seneng mangan. Kandangnya gede. Ya betul. Apa? Enggak iki lho, nang wedhuse akeh men apa gak kangelan ngarete. Yes. Akhirnya ditolak jenis belantek yang ini iki. Dan ini iki bener mangannya ini. Iskon piro to jenenge wedhus iki? Loro ah. Loro. Wedhus loro. Oh. Lek sing wedok rego-rego 3.000. Lek sing lanang karepku 10. 10. Tapi ya diendangi sik to. Malah awakmu ro. Sak sapi ya. Yo. Ya awakmu lek ngendangi kok terpikat engko karo wedhus kuwi. Ya. Main judas main. Kono, nanti. Lor kono. Lor kono. Yo saya tidak ya. Ya. Gurem mau. Kono lho. Dalan iki kono iki dalan. Kamu iki itu. Nah, gila wedhus e. Ndi? Iki ah, sekan piro iki? Kuwi meng Lek sing lanang 10 glenik. Oh, lek sing wedok 10, lek sing Ceketok 3.000 sing lanang 10. oh, sing wedok 3.000, sing lanang 10. 3.000. Lanang iki. Tuh, ya. Ternyata Hilang udah sih. duse ilang. Kuwi lho, Bro. Oh, bendarono. Maksudnya udah cilik cacingan 10. Cacing piye to? Bros mbuwet tuh gantenge koyo ngono deh. Ganteng aku tuh sampe yang What? Gue ngono. terus kayak rembes nak. 10. 10. 10.000. Heeh, saya 13. Rawani ya 10. Lah, ijo. Gantek mentok 4.500 lagi. Wedhus iki. Tak tambah 500. Iki istimewa lagi wedhus lanang iki. Tambah 500 5.000. Iki 2.500. Piye? Piye? Iya, samono iki. Ya ngan diarepi ae, urung mesti lek blantik liyane wani rego sakmono. Ini wis sing penting wis bati to. Resto mrono. Hah? Ora resto anu. Ini wis ora tuku bakso, engko tuku cilok ae. Enggak awakmu. Sing penting wis bati ngono lho. Wong iki yo rada ngono. Rada kendel timbangane liyane kok. Ya wis oke lah ngono. Ya, wis ya. Sakmono ya. Bos, Piye. anu apa? Sing lanang Rego sing kemang lho. Sing kemang lho. Bukan 2.5 wis kuwi ae bene. Ojo bunyi ning malah dhuwit ngono. 5.000. 2.500. heeh, apa sih? Kuwi. Iya. Iya wis. Tenan ah? Iya. Kuwi ya. Iya wis sakmono wis. Deal. Piye? Wis. Iya, deal ya. Deal ya. Ya, sip. Deal. Ya, aku tak ya gawane sorong go. Oh iya. Oke. Wis ya. Iya wis. Ya wis tak balik sana, Oke. Bisa tak jekuk wedhus iki paling sore-sorean.
Oke. Terus tak bahasa aku. Oke. Bayu. Betul sih, Bayu. Jangkrik.